dibayar ora tak condro rakitang siti tiba itu balura. Mandhap saking pepanggungan nenggih kang apindha Hapsara Hapsari sekara dining pawiwahan wong bagus Timoitpat wong ayu Alfalasta Aryanda lumampah Wirama sapecak tumenga ing akasa sajanggah tumungkuling Bantala ciptaning galih muhung hangatas marang panguwasaning Hyang Marbudengrat Gusti kang Maha Suci mugi denira ninggal mangsa mudha manjing tataraning kadewasan lelumbaning samudraning gesang bebrayan sembodo kang sinedya lulus kang ginayuh dadi kang kaesti laju denira lumampah sagedhap tumenga ing akasa sagedhap tumungkuling Bantala rireh urung waduk manuhara hanggung hangujiwat esem kang kawuryan sajuru-juru jroning lumaksana mangkono wong bagus lan wong ayu hanggung nut wirama denira lumampah tumapak ing pada sapan turat kang kawuryan muhung ratun Kamajaya mangeda wantah kaya para Hapsari prapengunggian kang tinuju manjing madyaning sasana Wisudratama tandha kalamun wong bagus lan wong ayu arasa lukar busana kanalendran gumanti busana mudha yektine amung sasmita kekudangan Rama saha ibu mring wong bagus lan wong ayu mugi jroning mangkon bebrayan bangkit nulat lekasing para muda tamtamaning praja kang titikane rumangsa andarbene melu hangrung kepisah temah mula sarira hangrasa wani Manohara sinden make up matur nuwun Lalaska fotografi matur nuwun Jack AP multimedia matur nuwun jika audio matur nuwun JMS Campur Sari